kalih Asep Agus Rihana wonten ing acara PAWARTA edisi Minggu 9 Februari 2025 kangge ngandharakeun pawarta ingkang paling mutakhir saha ninuwi ingkang sampun kita susun ing warta siang hiji. Kalih priyayi saking Cikuya Banjarharjo nekat miwiti lelempahan pancang datang Mekah kanthi mlampah ing dinten Minggu 9 Februari 2025. Dikrawihi wong loro mau jenengane Juan, Stip, Imanuel lan Hamdi, warga Kecamatan Rong Tengah, Cikuya. Kekarepan iki diwiwiti saka guyonan Juan sing ngajak Hamdi mlaku menyang tanah suci. Hamdi wiwitane ragu, nanging Juan janji bakal nutupi kabeh persiapan lan persediaan. Sawise mikir dawa, Hamdi memutusake kanggo nuruti cita-citane, biyen arep menyang tanah suci. Senajan dheweke ragu, dheweke percaya yen iki rencanane Gusti Allah. Dheweke ngagawa tas ransel isi identitas pribadine, gendera Indonesia, kelambi, lan sepatu olahraga. Kekarone arep-arep bisa tekan Mekah nalika musim haji lan nyuwun donga supaya lancar perjalanane. Kacarita lelampahan kasebut dikarepake nganti setahun.